wong tak rawat. Kaya ngene bendino wis apike ngene kok. Cek kurang ae. Duit bos kok galak ini. Wong ngapi indah sekali ini kok iso. Di sing kon ngrawat wis entek kabeh. Wong wis indahe ngene apike ngene kok. Jess kurang ae terus. Sing dirawat ki apane meneh? Wis baik ngene, bagus. Yes. Laran sik. Dinas yang perlu dirapi nang. Serapi indah sekali. Ini kepus payu. Miliaran bunga. Eh. Bukae kok malah aso elik ngumbang-ngumbing karep empi ya. Wong lagi le aso kok bos iki mau bos. Ini bisa duduk. Sampun, niki didelok, sing kurang sing pundi. Minta ketoki kabeh. Ape apa? Ujah ngene kok ape iku. Dianu neh, diiring neh, dikawati neh sing ape. Terus sing ape sing kepiye nu bos? Boh, penting dianu sing ape, aku gak mau tahu. Salah ya terus kok. Bayaran nek dijaluk yang ini lepol kok. Ini aku juga kurang apa nih. Sekali-kali aku kerja nih. Kerja nih bos. Ben reti rekasane wong megahe kok piye. Kok enak men apa-apa salah, apa-apa salah. Bayarane ditunggak. Tani bebas. Sinten? Kula, Mbah. Eh, monggo. Dalem pundi? Kula mriku. Ler ler kali mriku. Nggih. Piye, Dok? Kula kan ngaten, Mbah. Kula niku nyambut damel teng boncenan. Lah, bose kula niku kok ngadi-adi. Jadi napa mawon sing tak lakoni niku ku salah, Mbah. Karepom. Mboten karepe kula nggih. Ben supayane bose kula niku ngrasakno rasane abote wong nyambut gawe ben ora angger omong ngoten lho, Mbah. Iya. Sapa jenenge bose? Gadak. Gadak. Ndi wae fotone? Gadak, Mbah. Ya, ditehi fotone. Lomba. Oh, ala iki ya. Yo wis tak syaratane sik ya, kok ngene. Nggih,
dadi ngene. Engko kowe muleh. Nggih. Ya. Engko tak gaweni. Orek-orek. Ya. Wis kowe mbah. Engko wonge jan bi, jak jagung biasa. Engko celupno. Nggih. Wis aku yakin. Buah kali iki sing ini sapa badak. Nggih. Korak karek dak senenge dhewe. Akhire engko njaluk ngapura karo awakmu. Nggih, Mbah. Ya. Nggih. Kowe iki buka ning omah. Buka. Terus engko campur karo umbinane. Nggih. Jolali wong ejak jagong. Nggih, Mbah. Sangar iki digowo. Nggih. Bali omuleh ngurung ni bosem. Terus jak umbi rejak jak jagung-jagung biasa. Nggih. Ya. Karo engko di apa di watek jengene ping telu tanpa ambegan. Nggih, Mbah. Ya. Nggih. Ya wis ngono ae. Ora usah pikiran pusing-pusing wis anggere langsung dijalani ae. Wis merae kok njaluk ngapura karo awakmu dhewe. Nggih. Ngempon, Mbah. Kula tak wangsul rumiyin. Nggih. Nggih. Apa iki, Dok? Nggih, kethik. Eh, sis matur nuwun. Nggih. Hati-hati ya. Nggih, Mbah. Pareng. Oh, nggih. Ngembang rawatanku ngene kok bos badak iku kok cek kurang terima ae tanaman sehat ngene kok so benggang-benggang nih. Iya, mas kabel sengal kembangin. Sampun. Yo, iki wayang ganti pot loh iki. Saya sudah ganti ya. Di. Lagi ke piye iki ana sing garing ngene iki? Garing dhewe kok. Iki Dok, sirami ta ora iki? Sirami kok. Tek ngene, garing kabeh. Podho mbuge ta ora? Wes gegung ben gegung mesek ana rek. Eh. Kawan-kawan iki kok baik. Eta. Kudek-kudek nang ngene. Sing kan bagus. Sing sithik aku, sing akeh ledek. Sing tunjukane, Bos. Ya, enggak gedhe kok kono sik. Iku di anu, disirami ben urip. Nek mati kok ndak repot iku kembang larang kok iku. Nggih. Oke. Nah, ngono. Ben urip. Urip iki mau aku bar tak sirami. Wis. Nek tak ngono. Ini
besok, Mas. Heh, nyari besok. Lungker-lungker ngene. Lungker-lungker t-shirt ngene. Berapa balane? Malah kuning. Iya. Iki nek aku nek ora karo ning nggone Mbah Dukun iki dak payah. Ndek ini ngombe ini keliru tak ombe dan ditambah ini Mbah Dukun. Oh iya, ucap wicang yang mebung kematan yang merdung. Kuping kutuk sisek kiwa sisek kan. Pekolor teko kidul. Teko wetan teko kulat kutak celore nega unung ibu jamu. Ucai binyero pintu du. Aisho. Jabang puja kula nika. Kula kito taun jabar ini kape kue. Mal bener rene rewa wala aku gar puja siji mesti jalo tulung gar bapak. Wala walikum jal kami pun kematan yang ngeri. Kuping ini sisi wasi sisi yang kutu kaki ala kaki kula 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 kula. Lanun. Monggo. Kidok, gini dok, lupu dok gini. Amit bah. Ya, linggir gini. Kasil lah orang deh. Ngeten bah. Dek wingi niku sing toyo sing jatah, bose kula sing ngunjuk niku. Niku malah keliru kula ya bah. Jo, piye kok iso keliru iku mang mbine? Lah nggih bah. Iki ku ngene nduk nek. Iku sampe keliru iki sampe niki angel. Duh. Lah pripun mbah ngonten iku? Itu tinggal ibu. Nanti ibu gijulan. Ibu sudah tadi bayar. Bayarnya berapa? Yo, kue rasa di kandang ya. Tadi nih kue iki yo, belum kah belum kudu belum. Kue kita ada tuh. Belum mau kaki. Jadi kue benora kenapa pun awal. Ya. Okay. Tunggu, geser si anjir dari sini. Tadi tuh balik ya.
awakmu pengen aku. Mbak. Saiki kowe rono, madhep rono. Madhep riko. Ah, madhep rono. Barang ya, Dok? Nggih, Mbak. Duduk. Wes. Kayak kita pangan di gedang. Iki pangan kene. Nah, iki pangan. Nggih, tak cilik, Mbak. Apa ini gedang iki? Nggih. Iya, anje tau iki gedang iki cilik. Biasane tau ngarep iki gedhe iso. Eh, pangan. Tidak, no. Enak, dok? Enggak, Mbak. Iya. Cili, Mbak. Tak kosong. Cili lah. Cili kan yang ngatos. Nah, sing iki iki siji, iki aku mulai pangan nek kowe ame turu. Nggih. Okay. Ya ngebengi nek kowe ame mapan turu iki pangan sih. Nggih. Okay. Rekno, insyaallah sesuk silang kabeh. Nek mapan turu mangan gedang. Mangan gedang. Cilik lho lah. Nggih. Okay. Kan mapan turu sing penting hasilnya ngene. Nggih. Okay. Ya. Mapan turu mangan gedang. Nah, mapan turu mangan gedang. Eleng-eleng. Okay. Mapan turu mangan gedang. Nggih. Niki dipangan apa, Mbah? Iya, ngebengi nek kabeh turu ya. Nggih. Hmm. Nggih, Mbah. Ya. Kula tak pamit mangsul. Iya, iya, iya. Jelali ya. Nggih. Apa, Mang? Mapan turu mangan gedang. Iya, wis. Nggih. Terusan nggih, Mbah. Iya, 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 iya. Arang, Mbah. Nggih. Ah. Oh, iki nese ah. Atus. Mau tak pangane. Sapi kembangnya. Ayo atet wis tukul. Tarik ganti pot. Ayo atet wis dadi, wis apik iki kari pindah. Kari pindah pot. Wis tak pindah sik. Bah. Ono.
gedang iki gedange sapa, Cak? Jangan. Ono gedang tok kene, wis. Mbah. Gedange sapa-sapa lah yang tak pangan, weteng pas ngeleh, anget-anget. Paling enak rezeki anak soleh angger linggah ana panganan ya wis piye neh tak syukuri ae enak manis. Terus sing ape tak pangan apa? Diingi mapan turu mangan gedang. Gedange wis ra ono. Sekare turune rasan. Alah. Lalu lu taman Rahono, lalu ngoreng nanti. Dah, iki yo, apa bucai? Malah tu, duh, kembang-kembang harus disirami tahu belum malah tu. Abis boh, sebentar lah. Kesel ya tak sakit. Terus tangi bah, turu ya awan-awan. Bos, alah, ayah-ayah yang mau bos. Walah, kok malah awan-awan kok turu piye? Piye bos, piye. Ini loh, aku kok ape curhat bah, ape ngomong. Piye bos? Ini loh bah, pendengar Nina lah. Nina ya arti aku piye. Ayo Nina aku melu aku wis pirang-pirang tahun ya. Ana korong minggu iki ku. Nggih aku kaya rasa-rasa mbogae iki. Turu-turu ae ngono dhek aku. Iki mang neh aku lunga rene yo. Tak ngerti wong aku malah turu. Bentar di sana nih ambil bos galak. Tekan dok ini ombenan yo, salah ngombe. Gedrang yo hilang. Piye ini nih nasibku caca. Tak kacau ini. Thank you.
Kok pasien gede ini. Wah, kok pasien gede ini tak perak tak rayu nih di. Wah, ya tak kok semblau hei kan, tak rayu nih. Kok kurang ajar. Kaget aku, Pak. Ya Allah, ngapun tenek. Kurang ajar. Jenengan mau kang pundi, kok ngaget-ngageti. Ke warung aku mau ngopi, terus yo rene ndelok kebone bosem sing mbok sirami mengono kowe yo. Tak ambiri. Piye? Nek ana bosku. Halah. Ora apa-apa. Semua tak atur ya. Ora bakal kan kene ora bakal. Kene ora bahaya. Ora, wis ora mungkin. Bedo. Gedang. Dek ini. Aduh. Piye? Ancen mbok kok, Mbah. Piye? Mbok iku kepiye? Wis ngombe diombe bosku, gedange ku ilang sisan. Dek iso. Lah ilange nduk ndi? Ilange apa takon ilange? Kan aku muleh. Gedangnya tak dokok noneng sofa ngarep. Iku buat ditotol pitik apa colong sapa rareti. Kau tak kandeng ini. Kau tak pakai ini gedang siji lah. Siji kan tak kandeng. Mapan turu mangan gedang. Iku mau kok gedangi so ngasih langgu kepiye. Lengge tak dokok noneng jobo. Iku mau tak tinggal adus. Oh. Bareng baratus orang anak gedangnya. Lah kan tak kandhani ini nek mapan turu iki mangan gedang. Berarti kan durung mbok pangan ta gedang. Dereng. Lah kok iso durung? Lah nggih niku kedisian ilang. Yo nek ngono. Kowe iki kok tak wis syarat. Iki sing terakhir kowe anu ta aku. Nggih. Yeah. Ya, tak wis syarat nek ngene ae. Kowe madhep rono. Mriko. Eh, madhep rono. Ana bosku ta ora? Ora, ana aman. Ana bosku aman. Ada merem ya? Gih. Merem. Keri bah. Wes tanggur meneng ae, Nduk. Meneng. Keri, Mbah. Iku niku ku yo. Angger minggu niku wis tak ngiduwe ora ketam. Mbok sithik-sithik niku tak ngiduwe wis. Malah. Waduh sih malah janji aku turu. Diteni tak penak banyu iki. Wong dijak jagong kok malah turu. Weh, tangi. Oh, dijak jagong kok malah turu kepiye iki, Mbah? Mbah, kurang ajar, Bos, Bos. Alah, Bos. Bos, mulai aku mulai. Bocah kok kurang ajar. Ping ndi mong bocah iku, Mang? Kok terus mlayu. Oh, lagi ngipi enak-enak kok malah di kebyur banyu. Riga, gue standar berenang itu. Menang. Ini terasa aku kopinya. Action. Action ya. Oke. Action. Malah orang